Komplek sajene muni kabeh. Nek mau kan urung komplit. Wis metu sajene? Wis. Urung. Oh iya. Aku yang gumun lho sampe. Pripun? Wis mau kok parpor jebule rokok iki cap ratu. Tunggu itu. Ora cukup. Ora. Niku kerajaan dhewe lho. Estu bar langsung nomor dum langsung seduk tak sekono. Lho kok Mas, ayo cap ratu Mas. Yo. Kaya ngene
jawaban 44 juta. Lho tenan. Campur sari iki nek soal duit ora tau ngarani mergane iki minggo dono rasa. Oh, ngoten. Nyambute gawe iki dolan. Nggih. Nek bakune kuwi Sing penting dipakani. nek bakune iki dolan ning nyambute gawe iki samben. Oh, sampean. Berarti kok nek kowe isa saiki ngarohake. Aja ngarohake. Wong iki gawe kir ga. Pripun? Campur sari sampe kok ngene iki lho, gawe kas. Oh, berarti nang isi kas. Dadi aku takon ngene lho. Gawe campur sari gawe kas soal masalah. Wah, matruk nek gawe kas. Wis tak tanggap sedina sewengi. Wis penting. Kas Penting campur sari gawe kas iki pokoke nang iki wis laris. Laris apik wah. Ora tau bali. Yo. Kaya ngene.